Males iki. Ket mau nang jero kamar terus. Anu kegiatan. Gara-gara virus corona sekolah Praine suwi banget. Wah, tekan kapan iki? Iki pacare ora SMS, ora WA, ora di paketan ku yo. Jan pacarku kekere tenan. Cok, nasibe wong rondo ket biyen ka jaman Soeharto nganti saiki ngene. Uyah pada duwe prewe jajal. Meneh anak wedok ket mau kan krewangi masak ora tau-tau ki. Ini masak opo ki kaya ini ya? Anake wis gedhe, kaya ngono gedene sak gajah, kaya anak gentong, ngene wae ora gelem. Jal, adi opo gak mangan opo ki? Makan ora, tangi kowe, tangi. Wah, iki kudune gawakne muntu kowe. Gek muntu kek kono, kowe mbede tangi cocol-cocolne. Aduh, kayak nombok kae. Surone mbok kowe mak lamber tenan kae. Mesti anak mrene kae. Aduh, aku wedi. Dodot turu ae. Wedi aku. Bocah kowe. Wis nganti perawan kowe. Mbokmu kowe tak template kan ana prawono ya. Nah, ki sing penting mbokmu wis nggo ki. Turu wae kowe. Dadi apa kowe? Kok gendhok ngono kowe. Ayo tangi kowe. Ulek kowe. Masak kowe. Mbokmu ora apa kowe. Mumpung ya ampun kecil iki. Pangan kowe. Ngono. Ajar kowe. Ayo tangi. Tangi ora. Ora tangi esuk tak pecat to dadi anakku. Caret kowe. Piye senenge anak wedok iki persis kok bapakne. Gawane kok turu. Aduh. Astaga letrik. Tangi kowe. Ulek kowe gelem. Tangi. Buke iki ora kudune kok turu. Belajar di rumahku ya sinau, termasuk sinau urip. Urip karo aku, karo mbokmu, rasane ora kaca. Tangi. Ayo, nang mburi. Napa, Mbok? Kae asa-asane pirang-pirang sak angkruk. Ajar. Apa ora lak madang kowe? Madang. Madang karo apa? Karo iwak. Iwake sapa? Iwake iki. Pupumu kowe direk, Mbok. Gelem, Mbok. Ampun. Wis yo, saiki ning anu wae yo, nang dapur ana iwak tenan. Enak kowe. Mosok. Iwak buklek. Nah, to. Delok kowe. Bejate ngene benjet. Nah, kowe lebeke sak gajah delok. Nah, enak ora? Asin to? Asin. Wah, kon nggo masak engko. Saiki mbok tangi ayo. Nah, kene. Tangi yo. Galak-galak. Nek ora digalak kok bapakmu dadine malin pundang lali tangi. Saiki yo padha piring ke wis sak angkruk kae. Ngono. Ket wingi. Kowe aja godhong. Aja godhok kowe. Aja godhong. Nah, ayo yo. Yo asa-asa. Alah. Asa-asa. Kon asa-asa. Mbok yo. Nah, kon ki sing kepenak sing dirungokke kepenak. Jan mbok. Kono kene dong ngomongnya bunda. Alah bunda empret lah. Telek ngamin. Bunda opo kae? Pantes dene mak lampir bunda. Jan wis nek embok. Kok galake nemen. Wis merintah. Tapi mbok yo sing alus, sing kepenak dineke iki ya. Aduh. Oh iya ya. Piye ya? Enake duwe bunda sik sayang, sik gemati karo anake. Kayane enak banget yo lah. Enak banget kayane. Anakku sing paling ayu dhewe. Ngene. Saiki mangane kowe ora enak sik ra opo. Sing penting makmu kuwi sayang karo kowe. Wah, ora koyo bapakne kowe. Lunga. Ora ninggal jejak blas.
meninggalkan jejak ora. Tepak wae ra ngono. Yo saiki delok pangan. Enak to? Enak ora? Enak. Opo kok nek diperlu syukur enak ya? Oh iya. Berarti tak tukoke jajan ku mili pasar. Ya, mili pasar. Arep ndak apa? Lalu hamburger. Oh, hamburger apa kowe? Tak ngerti make kowe. Ora ngerti ya? Hah? Kaya ngopo bentuke? Hah? Bunder-bunder kan, Oh, Mbok. bunter. Ngertene kaya rengginang enek bodo enek enak dong. Rengginang atos, Mbok. Oh, antos ya. Oh iya, mbokmu ya ora iso untune potol kan antos anek potol. Ya. Yo, di pasar. Yo. Oh. Kowe ngopo? Ah. Ngalamun. Turu. Bang. Turu ngene. Kabeh dadi nggon turon kabeh petarangan ha. Yo. Jal nek turu kakang ngimpi. Yo bener kowe semua berawal dari mimpi. Mbok kowe tak ngerti kok kakang ngimpi. Turumu miring, tangi. Iya, Mak. Iya. Aku ora turu ora iki asah-asah. Mau nyong bayangke duwe bunda. Wah, penyayang banget. Tapi kenyataannya kaya ngono. Wedi. Boring nang omah. Boring ki basa apa ya? Basa Londo apa Jepang ya? Tapi jare Bu Guru iki basa luar negeri kono. Bolah mumet lah. Wes gambar wae lah. Daripada diseneni mama, mending gambar. Kan nek gambar kan ben ketok sinau, ora disenan-seneni. Males disenan-seneni. Marai mumet. Mbok yo, mama iki suarane nyente-nyente kaya speaker bodol. Mama. Ayo. Apa Markona kuwi gambar apa? Hah? Iki gambar virus. Walah, dan nek ngene iki kok ya rasane atine makmu iki kaya ketempel freezer. Ngerti freezer ora? Ora ngerti. Wah. Makmu ki sithik yo ngerti. Adem. Wis sinau. Yo, Gambar apa? Hah? gambar virus corona. Nah, kene lho, makmu tak diambil. Mang iso mama. Aduh kalah. Makmu ngene yo. Tau juara 1. Masa Oh iya, tingkat RW. jajal. Hah? Tingkat RW. Oh iya, Kira tingkat provinsi. juara 1 lho. Oh. Jajal. Oh. Ya, Pesertane ngerti ora pira? Piro pesertane Siji. piro? Hah? Ayo cetok mang. Siji. Mama yang celanang. Ngecel karo namamu, ha? Karo gani ya, ha? Ora. Oh. Kok sik ndrok, gambar. Jajal gambar. Oh, rasa ndelok nae. Iya. Oh, simak bae simak. Kon nek makmu gambarane apik. Oh. Ya, Berarti kowe turunan saka makmu sing paling pinter kene. Yo. Oh, ya apa sih? Tak delok, tak gambar. gambar. Gambar itu gambar. Eh? Ora, ora. Lah, wis kono gambar. Ngono kowe. Ora. Bener. Ora. Oh. Usik oh. Delok gambar iso. Gambar kok ngene, Mak. Ayo kok apa? Hah? Oke, tak benekke. Benekke pada klambi, ha. Sing Becek. apik. Apikmu tak biji. Kowe atuk kaya bakso. Ih, gambare kok ngene iki, Mak. Gambar apa? Hah? Ih, Lah kok paten pleket ono sentet kaya kena gempa 50 skala Richter. Hah? iki elebiu gambar ati sentet. Ah. Dadi Atine sapa? atine mama sing ambyar karo bapak. Dasar kowe yo, bocah kowe